Kalau ilmu itu sudah jenengan kagem, akan membuahkan satu kefahaman untuk mengamalkan kepada Allah illa liya'budun dengan benar. Kita akan dibimbing bagaimana sholat yang khusyuk. Bagaimana kita berinteraksi dengan duniawiyah ini, ada keseimbangan antara syariat dengan hakikat menuju makrifat pada Allah. Pasti akan dibimbing teng mriku. Jenengan laku panjenengan inilah yang akan disebut sebagai uzlah atau kholwat atau zuhud. Pasti teng mriku jenengan akan dibuka sistem kunci bagaimana jenengan kali kula niki sagete kepanggih nyoto jenggleh-jenggleh yang disebut Allah itu sendiri. Bapak Ibu, ing dalam ilmu syariat bimbingno jenengan, ngenalno jenengan kalih kula dateng Allah itu sebatas ismu dzat. Surat Al-Fatihah ayat pertama disebutno bismillahi kelawan nyebut asmaning Allah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang. Mohon maaf, ternyata tidak kita sadari Allah itu adalah nama. Paham nggih? Di mana ada nama, pasti ada yang memiliki nama. Ibarat ini namanya Degan. Degan. Nggih. Degan, kerambil, kelopo itu nama. Lah, wujud yang memiliki nama Degan ini, mohon maaf, piring mriki namine napa? Piring sami ya. Iku sebuah nama. Wujud sing duweni nama piring, aku yakin bukan Degan. Paham nggih? Oke. Serban itu adalah nama. Wujude serban ya iki. Allah itu nama. Yang memiliki nama Allah itu yang mana? Lah, ini Bapak Ibu, ngelmu sing supaya masuk di situ minim sekali diajarkan di tengah umat Islam. Makanya saya memberanikan diri untuk mencoba mengurai dengan harapan sholat sampai ben khusyuk, ati sampai ben kenal Gusti Allah, tidak hanya sebuah nama tapi juga yang memiliki nama Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinten sing duweni nama Allah? Dibuka di dalam surah Al-Isra ayat setunggal. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Wis. Subhana moho suci sopo alladzi. Alladzi. Tulisan Allah kan mboten enten teng mriku. Karena sampean wis toto alladzi. Sopo alladzi iki? Dimaknani adalah zat. Di bahasa Jawa kan hidup, urip. Asra kang nglakokake sapa alladzi bi abdihi kelawan kawulane alladzi ai Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki nyeritakno Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Abdihi. Niku nek kula terjemahkan dari sisi hakikat panjenengan. Ya kuwi urip sing nglakokake jenengan tekan omah mrene. Mengapa hati pada waktu berangkat tidak makrifat Allah? Tidak merasa yang memperjalankan jenengan kalih kula iku Allah. Jawabane mek situ, krana ati sampean kalih kula wonten tutupe. Apapun alasan panjenengan, mripat dohir nek ketutup, diduduhke ning ngarepmu, di depanmu ada degan. Bisa melihat? Nggak akan bisa. Makanya Rasulullah pernah memberikan nopo yo terhadap sahabat niku. Sopo sahabat yang iso, yang bisa sholat dengan khusyuk, saya kasih serban hijau. Gitu toh. Subhanallah. Para sahabat seluruhnya tidak bisa kecuali Sayyidina Ali radhiyallahu, Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Itu pun ketika mau salam hatinya ingat serban. Mohon maaf, iki ada yang mentafsirkan gini, Pak, tapi saya kurang sepaham. Mohon maaf ya. Wong Sayyidina Ali sahabat gak iso, apa maneh kita? Mohon maaf, saya tidak sepaham dengan kalimah itu, statement seperti itu. Mengapa saya tidak sefaham? Karena ada ayat yang mengatakan, "Aku akan menghendaki kawuloku yang ku kehendaki siapapun yang bisa menghadap dan bertemu aku." Lebih pantas mungguh kula tak tafsirne dawuh Rasulullah iku ngenten. Itu menunjukkan bahwasanya siapapun kita, manakala hati masih buta pada Allah, tidak akan pernah bisa sholat dengan khusyuk. Apa mesti sing kopian ngene khusyuk? Telek ah. Sampeyan tahu telek nggih? Apa mesti sing jasan surbanan terus sing apa jubahan iku mesti khusyuk? Telek ah. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakinnallaha yanduru fi qulubikum. Allah iku ora ndelok status dohir. Bah iki kiai, bah iki santri, bah iki wong. Kalau hati sampean kali kulo, siapapun kita, tatkala hati masih terhijabi perkara selain Allah, telea. Nek isok salat khusyuk. Itu kalau boleh saya tafsirkan dawuh Kanjeng Rasul seperti itu. Siapapun kita, tatkala hati masih terhijabi, matanya hati terhijabi. Apa sih mata hati? Al-imanul haq. Iman yang sudah sampai ke ihsan. Itu mata hati. Itu masih terhijabi dengan sesuatu, maka nggak akan bisa hati ini sholat dengan khusyuk. Ngapunten nggih, kula wau ngadeg. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Dengkeke kumat ngoten lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, sing mburi potongane Gus kok keren ngene ya. Si aku iki ya kepala desa. Gusti Allah ndeleh ning Mojokerto niki kula pun dideleh umarok niku dua periode. Ngapunten. Dadi kula nggih dikengen dakwah nanggone umarok, tidak hanya di tengah ulama, ndak. Jadi mohon maaf, yo aku menyesuaikan lah, rek. Mosok kepala desa gak ngene. Lha ngaten dah. Ngapunten kang kathah nggih. Gusti Allah iku nek gawe wayang iku wis mau macem-macem. Artinya guru akhirat yang kita cari itu apakah dia selalu memangku pondok? Belum tentu. Apakah dia itu harus berpakaian dinas seperti ulama? Belum tentu. Mohon maaf. Gusti Allah iku gak ndelok suwarikum, status dohir. Walakin Allah yanzhuru fi qulubikum, tetapi Allah ndelok piye kelakuane ati. Beliau-beliau itu bisa jadi diletakkan Allah sebagai pejabat, sebagai petani, sebagai pelayan, sebagai pedagang. Bisa jadi beliau-beliau itu dijadikan Allah dia itu kerjanya, nyuwun sewu, Pak, pemulung. Mohon maaf. Tidak harus dia pengikutnya, santrinya ribuan, belum tentu juga. Tergantung Allah. Itu yang harus kita cari sebelum kita itu meninggal dunia. Sebab figur yang seperti itu yang akan menciptakan karakter hati kita untuk berkasih mesra kepada Allah, tidak berkasih mesra terhadap urusan selain Allah. Walaupun jasad ini berkasih mesra dengan selain Allah. Memang kudu ngono. Jasad ketemu jasad. Jasad ketemu dunya, hati roh ketemu Allah. Ya iki berarti keseimbangan hukum syariat dengan hakikat. Kudu ngono umat Islam iki. Nek mboten ngoten, nyuwun sewu, Pak, tukaran terus. Estu tukaran. Karena beda madhab, beda aliran aja, kadang-kadang hati muncul hasud. Oh, sing bener aku. Oh, sing salah kono. Nek gak melu aku, gak bener. Lah ngoten-ngoten ngoten. Wis mesti, Pak. Jaba niku berwarna-warni. Kata Rasulullah, iso oh beda pendapat, beda madhab iku jadi rahmat. Orang malah jadi permusuhan. Kuncinya hanya satu. Seluruh umat Islam tidak hanya di Nusantara, di dunia, tatkala dia itu semuanya berhakikat nuju makrifat, gak ono wong tukaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora enek wong tukaran. Sebab ngene, kalau hati sudah duduk istiqomah di hakikat makrifat pada Allah di makom musyahadah, hati itu nggak bisa protes terhadap mereka yang pakai tahlil, yang pakai kunut, nggak akan protes. Begitu sebaliknya, semuanya karena Allah. Loh, di situ loh. Ibarat gini, Pak. Jenengan sak pirang-pirang tiang niki. Mriki nggih beda-beda. Ada yang jalan kaki, numpak kapal ya. Kapal sandal niki lho, Pak, ya. Ada yang pakai motor, ada yang pakai mobil, lah ngoten nggih. Ada yang pakai sepeda pancal. Loh, kita nggak usah tukaran karena beda tumpakan, nggak usah. Padahal semuanya tujuannya adalah ke satu titik, ke natijah ini, ke makhluk syahid ini. Kita di sini mengadakan pengajian dalam rangka Maulidin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seluruh umat Islam bermadhab-madhab, beraliran kata, tolong ora usah dadi tukaran, semuanya itu bisa dijadikan sebagai tumpakan menuju dan bertemu pada Allah. Itu bisa sampai di situ manakala jenengan hati itu sudah terdidik oleh ajaran Allah man. Ajaran yang dinul haq itulah ajaran qad tabayyana rusdu minal ghayy. Ajaran yang membebaskan, memerdekakan hati dari penjajahannya hawa nafsu. Bapak Ibu, kalau wejangan guru sampean pun jenengan tumindakake berbentuk zuhud, mesti sampean digawani kuncinya untuk masuk di alam musyahadah, yaitu alam di mana jenengan akan ditemukan Allah. Apa kuncinya? Dibuka mboten? Dibuka napa mboten? Miftahul Jannah. Lah, sampean unekno ta? Kuncinya swarga, la ilaha illallah. Mohon maaf, itu tadi kan kita ucapkan lewat jasad rupa mulut. Lah, ngoten nggih. Pertanyaan saya, sudahkah kau amalkan lewat hati atau ruh? Sampeyan jawab dewe-dewe. Biasane ning ngeten, nek teng griya kula nganggo papan ngoten kula tulis. Ayo kita urai. La ilaha, ora ana pangeran kang wajib disembah. Teng mriku anjurane di dalam tauhid. Nafikanlah isinya la ilaha dalam hatimu. Artinya tadi tidak ada Tuhan iku nek diterusno illallah. Sik tak kei koma. Janjane, Pak, nggih. Janjane sebenarnya kefitraan roh iku tidak ada selain Allah yang disebut kesenangan dunia. Tatkala jenengan ada di zaman azali sampai dumugi akil balig, hati atau roh itu tidak akan pernah mengenal, menyembah terhadap selain Allah. Pun. Berarti jenengan niki sesungguhnya sudah pernah makrifat pada Allah. Ayo dibuka Quran ini. Sebelum roh iku diturunkan ke dunia, Allah dawuh, "Alastu birabbikum." Hei roh, betulkah aku Tuhanmu? Iki Allah. Sok kuwi mung berkasih mesra menghadap syuhud padaku aja. Roh jenengan kali kula niki dawuh jawab, qalu bala, inggih, syahidna, estu estu kula tetep syuhud madhep menyang jenengan, tidak akan pernah mencintai selain panjenengan, tidak akan pernah selingkuh terhadap selain panjenengan. Itu posisi kita belum balig. Sekali lagi, itu posisi kita mulai zaman azali sampai akil balig. Wis kados lare alit sing dereng balig niki. Mangkane Rasulullah dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sahih Bukhari 1228. Setiap bayi yang dilahirkan ke dunia ini hatinya dalam keadaan fitrah. Dimaksud fitrah, hati belum berinteraksi dengan urusan dunia. Sampai Rasulullah dawuh, nek ana bayi mati iku langsung dijamin surga. Anak jenengan lho, Pak, ana sing sedo sadurunge balig celengan. Tapi habis ngaji iki aja dimaknani, "Wah, anakku sik cilik tak gantungi gawe celek." Oh, keliru, Pak. Salah paham niku. Salah paham. Pun. Loh, ketika saat jenengan akil balig niki le baru roh niku masuk dalam alam kegelapan. Sampai berapa tahun? Macam-macam. Pokoknya detik-detik sampai kali kula sudah hati sadar diri tentang ajaran Allah di dalam hakikat. Makanya Gus Dur maksudnya ojo ngaji syariat tok, munggah ning hakikat supaya hatimu bisa makrifat pada Allah. Karepe ngono. Cuman saire mboten ditegesne ana kono. Lah, ketika saat akil balig hati masuk terhadap alam kegelapan, disebut kegelapan, mulai hati iki memasukkan selain Allah sehingga dihukumi coro hakikat kita telah menuhankan selain Allah. Makanya dawuh nggone la ilaha, nafikanlah isinya la ilaha di dalam hatimu, sebab yaitu yang menjadikan tutupnya hati kita sehingga mata hati tidak bisa makrifat pada Allahumma sholli ala Muhammad. Mpun tegang-tegang lho ya. Nyantai, rileks mawon. Rileks mawon. Loh, kalau nafi iki sudah panjenengan lakukan, bisanya jenengan iki menafikan selain Allah di dalam hati, yaitu tadi jenengan harus punya guru akhirat, terus sampai dibimbing ilmune, terus laku dengan istiqomah, baru pembersihan kotoran hati mang akan terjadi. Setelah nafi iki selesai, isbatkanlah illallah, tetapkanlah Allah di dalam hatimu. Berarti kita harus berzikir. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah bahwasanya dengan zikir itu akan menjadikan hatimu damai tenang. Oleh tenang damai sebab kepanggih Gusti Allah. Pertanyaane, zikir bagaimana yang menjadikan hati ini bisa bertemu Allah? Wis. Nyun sewu, ojo disalahno ajaran yang syariat nang thoriqoh. Karena iki proses. Zikir bil lisan dikatakan zikir jahr. Prakteke lesan kudu ngucap la ilaha illallah. Di dalam thoriqoh diucap bil qalbi, di dalam hati disebut zikir sir. Sik ngucap Allah Allah dalam hati entah beribu berpuluh ribu bagaimana tiap hari. Mohon maaf, kula niki nggih mantan thoriqoh, pitung thoriqoh. Naqsabandi tak leboni, Qodari tak leboni, setawe kula leboni dengan maksud tujuan mencari kunci yang dimaksud ayat tadi, menjadikan hati damai ku piye. Subhanallah, kula nek saged cerita dasar teko abah kula dhewe, mbah kula dhewe, selajengipun diterusake dateng Mbah Bakhri Mojosari, kemudian diterusake ning Jombang Mbah Wahib, kula terusake nek nggone Kediriku Mbah Fikih, akhire kula terusake nek nggone Malang Mbah Hayi, kula terusake ning Magelang Watu Congol Mbah Dalhar. Akhire ketemune kula dihukum nek nggone Watu Congol 3 tahun. Dihukum kula, akhirnya ketemu jenenge zikir sirul asror. Zikir tanpa nyebut bil lisan. Zikir tanpa nyebut bil qalbi. Maka disebut sirrul asrar. Meneng ati, meripati ati dipaksa untuk membuka. Tadi meripati ati disebut apa, Pak? Imanul haq, yaiku iman yang sudah ihsan. Islam, iman, ihsan. Dipaksa, Pak. Imanul haq yang disebut ihsan, wong Jawa ngarani rasa. Sak jerone ati iku ana iman. Iman iku nek wis ihsan, maka wong iku atine mesti ana rasa. Berangkate ati sadar dan menyadari bahwasanya seluruh apapun iku dipenuhi sing duwe jeneng Allah. Sinten sing duwe jeneng Allah tadi? Balik kembali kepada surat Al-Isra, itulah alladzi, hidup yang sebagai sifat di dalam hidup itu laisa lahu kamitslihi syai'un, yang tidak bisa kau gambarkan, kau ucap, kau jenengno apa wae nggak iso. Iso emek ngeten meneng lho iya e. Bila mana kula angsal nduding, asline mboten angsal nduding. Asline. Tapi tak duding nek Bapak. Ya iki lho, Pak. Dan ini memenuhi dalam jasadmu, di luarmu, seluruh alam. Tidak ada sejarum tempat pun kecuali adanya Allah. Dibahasakno syariat ben gampang diceluk, iku jenenge Allah. Eh, wong Islam, marabbuka, sapa jenenge pangeranmu? Dijawab Allahu Rabbi, innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratum mustaqim. Nek pancen Allah iku pangeranmu lan pangeranku, fa'buduh, arahno hatimu mung dateng piyambeke. Mula syahadat sadurunge salat dilakoni, syahadat benerno dhisik. Asyhadu madhepe roh, madhepe ati, aku bersaksi, aku melihat, dudu aku jasad lho, Pak. Aku hati, roh. Asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing setuhune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan maujud illallahi kejaba Allah. Artine asyhadu sampean mang persaksine ngadepe kudu menyang urip sing ngelimputi kesenangan dunia. Bukan hati menghadap kesenangan dunia, tapi hati harus bersaksi menghadap melihat pada Allah. Bagaimana kita ada rasa untuk ke situ? Wong pertama ilmunya nggak diterangke, ilmunya nggak dijabarkan. Bagaimana iman kita bisa naik ke ihsan? Bagaimana kita sholat bisa khusyuk? Perkara yang menghalangi hati belum kita hilangkan, mboten saged. Makanya syahadat iki nek kurang bener, mungguh hakikat, salate nggih nglambyar. Nggih napa mboten? Ya Allah, Bu, jenengan sing ana pawon. Kadang-kadang kate subuh niku pun masak, nggih Bu nggih? Estu perlune garwa putra iku ben dahar, garwa arepe kerja ben saged dahar riyin. Ate subuh diwangi ngulek. Tapi ati gak krasa sing nglakokno iki Gusti. Gak ngaten, Bu nggih? Wis masak lapo wae gerake. Dohir iki gak merasa semuanya di situ Allah yang memiliki. Mboten duwe rasa ngoten. Berarti gak zikir niki jenenge, gak eling. Gak eling, gak sadar. Mbasa wis goreng-goreng iwak, dideleh piring, salat subuh teko. Allahu Akbar salat. Ana kucing muni ngeong. Mesti ibu-ibu eling gak dipangan kucing. Ah, lah ngoten nggih. Iku masalahe nafsu di dalam setiap diri kita, Bu. Iku munu belum jinak, akhirnya nguasai jagate ati, akhirnya jenengan ditutupi dengan sesuatu itu supaya gak eling Gusti. Iki fakta, Pak. Hal yang terjadi sing koyok ngeten iki. Estu, kapan malih jenengan kali kula niki pun sepuh. Pun tuwa. Sing tujuan sampean kali kula mesti adalah kemati. Terus sudahkah kita pikirkan hari-hari itu? Kita tidak tahu kapan kita dipanggil Allah dengan paksa. Idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wala yastakhirun. Nek iku wis teko ora bisa kondurno, ya ora bisa kojokno. Tidak bisa kau majukan dan tidak bisa kau mundurkan. Dan itu kita tidak tahu kapan datangnya. Kematian itu datang bukan hanya harus tua, ndak. Muda bisa jadi terjadi kecelakaan. Nggih mboten? Bisa jadi gak duwe riwayat apa penyakit berat, moro-moro kenging angin duduk jantung, gak nutut, akhirnya mati. Nggih mboten? Tidak menunggu sakit. Kalau Allah berkehendak dino iki ya budal. Estu. Dan ini kullu nafsin dha'iqatul, pasti datang. Ayo kita angen-angen. Boleh, siapa sih yang tidak boleh kita itu memikirkan kebutuhan anak putu, urusan dunia? Boleh, Islam tidak melarang. Tapi satu, jangan pernah hatimu tidak memikirkan urusan akhirat. Jangan pernah hati kita itu tidak memikirkan bagaimana kita akan kembali kepada Allah dengan benar. Barometere yen meripat ati sik wuta, susah kongkon isok balik. Sampai ngertos alam barzah, sinten di antara panjenengan sing ahli mukasyafah mriki? Sinten sing nate pecah wonten mriki? Ngeten. Alam barzah niku, Pak. Alam bar pecah niku disebut alam barzah. Ada dua alam. Ada pintu kegelapan, ada pintu yang terang benderang. Yang pintu terang benderang itu pasti dimasuki orang-orang yang hatinya sudah nyata, sudah makrifat pada Allah, pada Allah. Lah, alam pintu kegelapan pasti dimasuki oleh ruh yang hati kita belum mengenal Allah dalam wujudnya. Belum makrifat pada Allah. Wis, sampean ngen-ngen dhewe. Umur sampean kali kula kari piro? Mangkane NU iku mau nyun sewu. Kiyaine nyun sewu gak ketara, akeh sing makrifat nang Allah ora pate ketara. Tapi nek jenengan gelem doleki sak temene, ketemu, ketemu. Ketemu. Makanya Rasulullah dawuh, "Suk kuwi ger umatku terpecah menjadi 73 golongan. Siji golongan iku mang mlebu surga, siji mlebu, sing nomor 72 mlebu neraka." Takok sahabat, sinten yang setunggal? Ahlu sunnah. wal Jamaah. Sinten Ahli Sunnah wal Jamaah iku? Kabeh ngeklaim sing gendera ngene aku, sing gendera iki ngaku aku. Ternyata, Bapak Ibu, nek kula angsal mentafsirkan hadis Rasulullah itu, dialah yang sudah mencapai tingkatan makrifat. Sebab sinten mawon panjenengan, nek ati durung dunung, nek ati durung dong menyang hakikate Allah dalam kemakrifatan, wis kapak-kapakno apapun mesti sifat basariyah iki munclak-munclak. Nggih mboten? Itu pasti. Tapi nek nafsu nafsiyah ambek amaro iki jinak, Bapak Ibu, disebabkan karena hati sampai sudah masuk pada makrifat Allah, maka tidak ada alasan sampai iki gak nerimo ing pandum apa sing diberikan Allah setiap saat dan waktu. Tadi ku gremeng-gremeng ini, engko nek ngajine cocok ambek lagune ati, ayo nggawe rutinan. Mangun sing gremeng-gremeng ngoten. Bukannya saya tidak mau, monggo. Tapi sampean toto. Sampean toto jadwale, ojo sampak tabrakan dengan jadwal saya. Paling tidak 3 bulan atau 4 bulan satu kali, monggo. Mungkin jenengan kula bekali dasar tauhid, pengembangan tauhid dalam rangka untuk hati membuka hijabnya hati atau membersihkan kotoran hati. Nek niki setuju. Tetapi sebetulnya gak usah ana kunu, sampean mlebu nang nggone link kula lengkap teng mriku. Link ning YouTube niku lho. Sampean ketik Ponpes Jaya Baru langsung medal dasar tauhid iku piye, sampean saged. Anda bisa untuk mempelajari hadis itu, bila mana gak paham bisa langsung tanya lewat nomor yang tertera di situ. Nah, wis terserah lah. Kadang-kadang kok cik gak enak yo ketemu ning YouTube tok, wis ketemu nang wonge langsung piye? Monggo nek Gusti Allah menghendaki. Monggo. Kula bukane mboten purun, monggo. Pokoke nggak tabrakan jenengan jadwal yang lain nggih, kula monggo kersa nderekake. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kesimpulan. Kesimpulan ini. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minal dzulumati ilan nur. Substansinya materi saya di situ. Barang siapa yang hatinya menjadikan Allah sebagai imamnya di segala aspek kehidupan apapun. Waktu sholat aspek, waktu kerja aspek, waktu apapun. Bahkan nyun sewu, niki biasa dilakoni oleh para kekasih Allah. Waktu hubungan suami istri, beliau hatinya selalu hudur menyang Gusti Allah. Niki aspek. Dan ini kalau menurut pengalaman saya yang terwangel. Terwangel ya. Tersulit. Ketika saat dihadapkan syahwatul farji, syahwat itu kesenangan, farjio kelamin, iki wangel. Kadang-kadang, Pak, prosesing ini, sepurane Bu, Mbah, nggih, ngapunten. Kadang-kadang bekutute langsung ngeten. Mari ngene langsung karena kedorong ati makrifat nang Gusti Allah. Rapopo. Mengke saya suwe ngene maneh. Aja disoting. Niki ngapunten sing ngaji nggih. Tidak hanya sak Nusantara, juga luar negeri barang, tidak hanya di sini. Tadi kula live niki. Jadi mboten nate kula ngaji mboten live, selalu live. Masalah jamaah sing sak Nusantara niku nyuwun minta supaya setiap ngaji dimanapun itu harus di live streaming biar ikut ngaji sepindah, ngoten pun. Niku yang paling berat, Pak. Tapi seberat apapun aspek syahwatul farji, tidak ada alasan kita tinggalkan untuk tidak berzikir pada Allah, pada Allah. Harus, yaitulah akan menciptakan waladun salihun yada'ulah, anak yang soleh yang selalu mendoakan orang tua. Anak yang soleh adalah anak yang nglakune ati iku bagus. Dikatakan bagus karena sudah sampai makrifat dateng Gusti Allah. Ada pertanyaan, Gus, kula niki duduk keturunane nasabe wali, kula niki nasab keturunan bandol, ngapunten, keturunan wong sing elek-elek. Pertanyaane, bisakah saya sampai pada Allah di dunia ini, makrifat pada Allah? Saged, saged. Caranya ya apa? Ya itu tadi, wong iso ndandani radio rusak iku sebab wong kuwi, orang itu gelem mau belajar ilmu elektro. Paham nggih? Kalau sudah menguasai ilmu elektronya, maka ketika saat dihadapkan radio rusak, bisa dandani, bisa. Jenengan kalih kula buta dengan ilmu elektro, dihadapkan TV rusak, jenengan dandani bisa? Nggak bisa. Kita paksa, Gus. Ya monggo, dicoba aja. Nanti kalau sudah selesai dincepno listrik, bukan gambar yang keluar, tapi ketika dicepno yang keluar adalah beluk bul alias kobong. Itu berarti ada konsleting karena kebodohan kita. Sama jenengan kalih kulo, apakah bisa kita itu ketika saat ilmu itu sudah kita terima, ajaran Allah dinul haq itu sudah kita terima, kemudian kita lakukan dengan bentuk uzlah, dengan kunci zikir pada Allah, bisa sampai pada Allah? Wallahi billahi bisa. Ya, saya kasih semangat seperti itu dengan catatan supaya Anda ini, nyun sewu, biar tidak pesimis, kecil hati. Makanya saya buka nang Isra Al-Isra itu mengapa tidak memakai isim ma'rifat tapi isim nakirah, abdihi. Nakirah itu untuk umum, ma'rifat untuk khusus. Artinya siapapun panjenengan kalih kula, manakala patuh dengan ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, baik di dalam syariah maupun di hakikat, pastilah Anda bisa sampai pada Allah. Nek boten bisa, mengapa ayatnya surat Al-Kahfi ayat sedoso iku kok disampaikan? Padahal Quran itu semuanya tidak hanya untuk baginda saja, tetapi untuk seluruh umat manusia. Sing cerdas titik, ngapunten. Sebab ngini, Pak, ada rumor yang mengatakan yang bisa sampai makrifat pada Allah itu nasabnya para wali. Sampai jangan kena provokasi seperti itu. Siapapun panjenengan bisa. Allah sendiri yang menjamin. Allah sendiri, selain Allah tidak bisa menjamin. Hanya Allah yang bisa menjamin, tapi dengan catatan itu tadi, kita mengikuti ajaran syariah, kita mengikuti ajaran hakikat, terutama iki. Bapak Ibu hadirin, barang siapa yang Menjadikan Allah sebagai imamnya hati, maka yukhrijuhum, Allah bakal ngetokke ati, jagat ati sampean dari kegelapan, minadz dzulumati ilan nur. Iki Quran, iki dawuhe Allah. Barang siapa yang menjadikan Allah sebagai imamnya hati, bukan nafsu lewat kesenangan dunia, maka Allah akan mengeluarkan kegelapan hati menuju terang benang. Artinya gelapnya sebab ono tutupe, berarti yang menghilangkan tutup iku Gusti Allah. Koyok-koyok iya usaha sampean tolabul ilmi, koyok-koyok iya usaha sampean melakukan zuhud uzlah, koyok-koyok, tapi semuanya itu yang menghilangkan adalah Allah. Kesimpulannya ngoten wau. Saiki sebelum tanya jawab, pesen kula, mulai mukodimah sampai natijah kula jelasno kabeh. Hanya satu pesan saya, tolong sekali lagi, jenengan pun sedo dhisik, Anda pun mati dulu sebelum hati panjenengan wis makrifat pada Allah. Pun niku tok. Tatkala hati sampean iku wis makrifat Allah, kula ikhlas ridho jenengan sedo, jenengan berangkat nang Allah, monggo. Wis, muga-muga ingkang rawuh sedaya ditakdirno lan dikersakno Allah jalakake kesempatan didadekno ati ingkang husnul khotimah, lan sedaya anak putu panjenengan kalih kula didadosake Allah estu estu hatinya syuhud menyang Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. Terakhir, niki hubungannya kalih maulid iku apa? Ngeten, Pak. Maulid niku kan hari kelahiran Rasul. Oke, maksudnya diperingati supaya jenengan ben bali dari alam kotor, dari alam gelap, ben balik alam fitrah kaya dene bayi lagi lah lahir. Niku lho maksudnya. Otomatis bahasa kudu babakan hukum hakikat nang makrifat. Cara hakikat. Nek cara syariat, dengan adanya diperingati hari kelahiran baginda Rasul iki supaya jasad iki sing asale maksiat wis ndang bali ya taat nang Allah. Paham nggih? Karepe ben fitrah maneh. Sebelum jenengan kalih kula niku sedo, sehingga apa? Oh, nek Rasulullah sing diperingati ku hari kelahiran, sing dikholi jenengan kalih kula niku kebanyakan dina kematian. Teng mriku ora tumon sampean ngekholi dina kelahirane si A, mboten enten. Mesti khol dina kematian supaya jenengan kalih kula ndang emut ndang mati. Nek kaya ngono jenengan iki lekas bali atine nang Gusti Allah. Terus mang pitakoni, zikir sing kanggo kunci sing ya apa mang sing disebut sirul asror keterangane? Lah, ngoten nggih. Pun ngeten, Pak. Sirul asror memange mboten dijelasno ning hukum syariat lan thariqah karena iku memang proses. Nanggone syariat disebut zikir jahar. Thoriqoh disebut sir, hakikat disebut sirrul asror. Jerone lembut ono lembut, jerone rahasia ada rahasia lagi, di dalam hati ada rahasia lagi. Niku wonten telung pintu, sampean kudu buka. Pintu pertama disebut syu'arul basirah, artine di dalam hati sampean iku ada rasa, disebut dzikir. Dzikir itu bahasa Arab, bahasa Indonesia ingat, bahasa Jawa eling. Eling nggone ning ndi? Ning hakikat. Ingat iku sadar, sadar tempatnya di hati. Jenengan dengan rasa merasakan adanya hidup Allah yang meliputi segala hal. Nek ati iku mang wis tekan kunu, sudah sampai di situ, berarti pintu pertama sudah buka. Sehingga ketika sholat hatinya merasakan kehadiran Allah yang menggerakkan dan lain sebagainya. Lah, iki proses, Pak. Ini proses. Pertama rasa. Cara pengembangan rasa itu bagaimana? Ya sampai setiap dihadapkan aspek apapun, hati sampean harus diem dulu. Harus yakin merasakan bahwasanya yang berperan semuanya adalah Allah. Minimal hanya segitu. Syukur isok berlanjut terus ketika aspek proses itu terjadi, minimal. Loh, nek pintu pertama, jikalau pintu pertama itu sudah terbuka, maka pintu kedua akan dibuka Allah, disebut ainul basirah. Ain iku melihat, isoke melihat ketemu, sebab perkara tutupe meripat sing dadekno gak iso melihat iku dibuka, akhirnya jengleh-jengleh Allah. Lah, nek di situ disebut ketemu melihat, melihat ya ketemu, ketemu yang melihat. Tandane di dalam hati sampean iki sudah kefanaan selain Allah, termasuk jenengan aran roh Abdullah iku wis fana, gak ono. Lah terus, Gus, sing delok ambek sing didelok iku sapa? Lah, dalam kitab Syarhul Hikam iku dawuh Syekh Ibnu Athaillah, la ibsorun wa mubsorun wa basurun. Aran yang menghadap melihat, yang tadinya disebut ruh aran Abdul iku gak ono, fana. Aran yang disebut Allah yang dihadap, yang dilihat tadi iku ya wis fana. Aran mata yang kanggo melihat iku ya wis fana. Terus aran opo iku? Itulah yang Anda tidak bisa mengarani, Anda tidak bisa menyebut. Makanya dikatakan laisa lahu kamitslihi syai'un. Itu nanti dijawab di dalam surah At-Toha ayat 14. Hidup itu akan dawuh ning ati sampean, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni aqimis shalah li dzikri. Loh, di situ hidup itu dawuh. Jadi cara kupinge ati sampean niku wis gak ada kesempatan ngrungokno cek-cek dangdut, cek-cek dangdut, nggak ada kesempatan. Mung dawuhe Allah iku tok sing krungu kupinge ati. Zikir iku hati sadar dan nyadari secara istilah. Bahwasanya semua yang berperan itu hanyalah Allah. Itu secara istilah. Secara lugat, dikir adalah sadar, ingat. Makanya sampean tak takoi, dhisik zaman azali sampean di janji Allah alastu birabbikum, jenengan jawab qalu bala syahidna. Suk kuwi gelem nyembah aku nggih, iling napa mboten? Halo, jamaah Purwokerto, ingat mboten? Napa kok gak ingat? Karena kita belum, mohon maaf, asline ya ana sing ingat, ana sing enggak, cuman gak gelem jawab nggih. Asline jenengan kalih kula ibarate ngeten. Jenengan kalih ibuke digawani dhuwit 20.000, "Pake, benjing iku masak nopo?" "Oh, sop-sopan." "Ya wis, tukokno gobis, tukokno balungan, tukokno tahu nang pasar." Nggawa dhuwit 20.000 nang pasar. Sebelum sampai ke pasar, ning prapatan ditabrak sepeda, cit dawer, semaput, gak eling. Akhirnya jenengan dibawa ke rumah sakit nang ICU. Ibuke ditelepon, "Yu Yujah, garwa sampean Cak Men ini mlebu rumah sakit." Bingung, ditinggal geledak, budal rumah sakit, didelok garwani Cak Min ning ICU. Cak yo gak jawab, merem tapi ambekan. Wis seminggu diparani maneh, wis melek, ditakoni, "Sapa awakmu?" Gak eling nek iku bojone dhewe. "Aku bojo sampean, Yujah." "Yujah sapa?" Lah, ngene iki disebut sadar apa mboten? Dereng nggih? Dereng. Tanggane teko ya gak kenal. Tapi wis melek ya wis isok mangan lan sak piturute. Iki durung disebut sadar. Terus seminggu maneh mara. Eruh, "Oh iya, iki Jah bojoku. Cak Di tanggaku," dan lain sebagainya. Tapi ditakoni, "Cak Min, sampean iso tutuk kene sebabe apa?" Lali. Gak eling. Nek dheweke nggo dhuwit 20.000 budal nang pasar beli sop-sopan. "Embu yo, kok aku merono rumah sakit?" Ngoten niku tiyang sadar napa mboten? Dereng nggih? Nah, cara jenengan biyen niku ditarap Allah, dibeat Allah, dijanji Allah, nek gak eling berarti jenengan kalih kula golongane wong durung sadar. Ternyata aku mang dep-depan ambek wong gak. Nah, wis niki perlu disadarke. Akhirnya diparani maneh saged cerita, "Oh iya, Dik Jah, aku lah nggodik 20.000 kok kongkon nang pasar, disuruh ke pasar beli sop-sopan. Oh iya, aku ditabrak sepeda." Ingat, itu namanya zikir, itu namanya ingat, itu namanya sadar. Letak kesadaran jenengan akan tumbuh manakala iki eling-eling, sampean resapi ning ati sampean dhewe, manakala kebutuhan akhirat hati atau ruh ternyata saya selama ini ibadah iku sik bangsa jawareh, bangsa jasad tok, sedangkan hatiku belum betul-betul dikatakan menyembah Allah dengan benar. Makanya bahasa Quran kan gini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tidak memerintahkan jenengan nyapo-nyapo, ndak, hanya disuruh beribadah. Hanya disuruh untuk manembah menyang Allah. Artinya jangan sholat saja secara syariat kau jadikan nyembah, tetapi seluruh aktivitasmu gunakanlah untuk hati musyahadah kepada Allah. Bisanya hati seperti itu, jenengan sadar diri akan tentang ajaran ilmu hakikat nuju makrifat. Nek ati wis sadar koyok ngono, berarti tanda-tanda panjenengan iki bakal dimasukkan zaman azali, zaman dimana jenengan kali kula niki makrifat dateng Allah, janji menyang Allah. Lah, nek wis ati kok disibukno hanya urusan hati pada Allah, iku tanda berikutnya berarti jenengan kali kula akan dimasukkan, mohon maaf, zikir sirul asror mau. Itulah kuncinya masuk makom makrifat dateng Allah.